Salah nyogalak nganti kaya mina katempuh ing jala. Oh, start jauh. Micel sangking jroning praja mapan ing madyaning aloka kundang ing prawadya sawega pasur tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kagandha warna Pindo jala diana seri kawuryan Oh Prabu kepareng ingkang rayipun Setyaki cumadung dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janaka Radyan kula inggih cumadung dawuh sinuwun kula inggih cumadung dawuh sinuwun Dewa Setyaki Kakang udolan kowe Praguta ingkang dadi wigatining parpaton ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungkawane adhiku Bratajaya lan Yayi Arjuna sepisan nggone Sembadra wis ngrebini ngancik Sapta Candra mongko Bratajaya nampa wangsiting Jawata kudu siniraman dening Yayi Werkudara kaping pindho kalenggan iki Dimas Werkudara marah murca saka praja tanpa waliwara nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layani jujul lan usuli merga ana sowane sawening ratu sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom jeneng Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angka Wijaya diresdiane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garuk nah kowe ratu sing mamak mumuk nista bebudene mula iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayaning rembug banjur metu njaba nggih lajeng keparengipun Gawa Prabu kados pundi Setyaki Mandura Ndarawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor tansah daya dinayan samat sinamadan tulung tinulung klebu Madukara saiki lagi nandhang weweteng awake dhewe wajib ngenteng-entengi sesanggan lan melu nyangkul mula Setyaki pethukna raja kae mau syukur yen kena dijung sarana aris nanging yen beguguk ngutawaton mangsa borong leh mung rampungi inggih setendika Gawa Prabu yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Gawa Prabu kula inggih nyuwun pamit sinuwun wah kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha
Ati-ati kebat mangkato. Pun pamit. Hei. Wah. Cumangkahang grosro sumbar keterlindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketuk Sinuwun sawetawis dang manggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung Wanggala Yuda cumadung dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi Kridha Mandala ugi nyadong dawuh. Hei bocah tumenggung, iki aku mau wis klakon sapet jagong karo Raden Jaraka. Nawala saka Sinuwun Prabu Angkawijaya wis tak aturke ana ngersane Raden Arjuna. Nanging jebul surasane nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Wara Sembadra bakal diwengku garwa. Mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna. Wusana aku diwangsuli Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Walah dalah, lanang-lanang dhewe. Aku ditantang Bandayuda mula aku banjur metu njaba iki. Mula kowe aja padha wedi kangelan mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane. Pethukna. Mengko yen Prabu Baladewa sing maju, aku sing methuke iki. Mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun. Nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kebat mangkatha.
Wah. Katri gumulung mangrempahing wadya kurda groreh kagere Ranggana gawe gelar wah ladalah iki ana satriya medhuke marang aku mentang kula gandong adeg kaya ndha wah lah brengose dipelintir-pelintir mripati menteleng mandeng aku tanpa kedhewe ngaku sowe takon karo aku satriya garba ruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulanjaya ya Raden Singa Mulanjaya ya Resni Wira ya Tambak Yuda walah dalah akeh men jenengmu Raden Setyaki kowe kapernah apa yen karo Prabu Baladelan Raden Arjuna iki kadange taruna walah dalah dulure nom Setyaki kowe sumingkira di Prabu Baladewa kon tekan kena tugele sirahe ulap-ulapan sing dadi ucamu ora perlu kepok senggol koncane Kowe Prabu Baladewa Setyaki ingkang keduga mapaki kridamu babu Argama ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Praptek Lalis manggala yuda Oh, ah, wah mati dar sambato modar ayo push mati ya wah lihat wah cangkak we
Ut. Mati. Ambruk. Wah, edan. Us. Biar we. Ut. Ut. Edan. Oh. Ut. Us. Bola. Ut. Idian lo Ut. Ut. Idian. Ut. Oh. Ut. Oh. Tolong dadamu. Awas. Wah, Dian yo. Join do. Waduh. Waduh. Mati. Oh. Put. Wah. Wah. Diam. Put. Wah.
Musuh entuk sing kurang sak kenongan. Wah, angel iki lho anu. Apa interaksi? Ayo. Oh. Hey. Yeah. Akapela ye. Ora ah. Ora aget-geti to, Teng. PC. HP iki. Lho, angel. Kungfu iki. Pati. Asik kayak ngene iki. Ngene iki tekan gosok wae. Ya aku arak ngene iki wae lah. Piye poli bu aneh wae apa yo? Mau lek dandun durung munggah panggung e. Iya mengko gara-gara. Nggih lek nggih. Walah dalah. Alah. Lewat yo bolorang. Ora ono sing apik. Meng polahe tok pating dabrus. Nek weruh sego telep. Kon tumandang ingah-ingih. Wah.
Ayo, Di Prabu Baladewa tekan kene. Wah, kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Baladewa. Yo dasar Wuranyata. Kowe Prabu Dewaratmu kok ya. Ndi Prabu Baladewa, aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu ngepok koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ayo nono. Wah, jele urip gigit sing mau ngangpit tatas jagamu. Oh, wah. Wah. Oh. Dar. Ah. Sat. Oh. Ut. As. Push. Push. Ah, dar. Wah, hebat. Push. Put. Ah. Ah. Mutar. Ah. Bulu. Ah. Woi apa? Saking jagat lag-laing bumi iblis lanat parat menungso tatanan dasar wae ratu apais buta nek kepepet terus ngot jari uda mundura tak krajang iki
maning jajaran parat kowe dorat muka dasar ratu rupamu buta gelut dan kepepet terus nyokot ratu Gragas ayo gage cokoten Prabu Broso wah gugu arepe dhewe yen kowe kepengin njaluk kaya Adi Mustiaki gigit sing pangapit wah menungso ratatan cecel itu kamu datemu Waduh, mutar. Wah, hebat. Lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh tandange. Wadya Wala. Gendera Candra Geni digulung nekuk penjalin dunduri wae. Tunggal kandhani siji pernae awet-awet lamun sinarno sanes sing marca padha kena den mestani ing jagat sonya ruri ya ing lokantara dumunung ing wukir tengguru puncaking Aldaka ing mriku gumelar kayanganing para Jawata ngemba swarga maya den mestani kayangan arga dumilah ya ing Tejamaya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Jonggreng Saloka. Nah sinenta ingkang dados gegunungane kang renggani ing Gurulaka wenang awisik Sang Hyang Nilakanta Hyang Caturbuja Hyang Girinata Hyang Sangkara Hyang Gowenda Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awisik Sang Hyang Bathara Guru Dusmana Hyang Jagat Nata nuju miyos Sinewaka lenggah ing bale marju Kundawanik dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangodal-udal nenggih Bathara Narada
ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuangga tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa nalika semanten nampi iswanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadi mangkono pangodes marang Indra ingkang dereng kawedari lisan. Kandra ingkang Puspitorum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas kandanyo paweh raras ratnane griya
Gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan Jonggreng Saloka jebul menika wonten suwanipun Widayata inggih Widayat Kakang. Prakencong Warudoyong. Pak Pong kali cudhe sapa sing gawe? Kaluhuran sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Inggih Kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombonging Tyas Ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting Ngosik Ulun lan marang kahananing Janaloka Widayat. Yekti ulun wis uning ngomonggo apa ta ingkang dadi tekad kita. Saekti kepingin ngudhakake urip kita sawutuhe kanthi asasira wahyu. Mung wae ngene nger kita kudu pratitis gon kita bakal golek dunung lan papan. Merga lamun keseluruh dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Nanging tiba kosok balen saekti bakal ambabar angkara gung. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Merga wong ingkang pinitaya dadi ratu mono ora gampang. Krana ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula iku nang ngukur kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hyang Adi Wulun. Anggen kula makarti tanah sanes kejawi. Namung anggen kula badhe setya bekti dhateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaget-saget badhe nata negari miwah tentreming jagat saisinipun kanthi srana satriya kala wau kedah pinter, boten namung pinter ngasta ing keprintahan nanging linambaran tata krami. Nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus, boten umuk sesongaran, boten aliting manah ngadepi dhateng ewaging siring kahanan. Yaya Widayat, lawan mangkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedoi marang sifat wengis lan aja dadi semenang-menang krana jiwa satriya mula kudu bisa memulya para kawula sarta ngentas panandanging wong cilik. Lenglenging driya mangu-mangungkum kanduhan rimang lir lena tanpa kahanen. Yen tan tulus mangku utama duh ulun sanget ngaturaken gunging panuwun pamejuting sabda paduka pukulun dadosa sanguning lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun ingkang pratis nggon kita golek panitisan. Pukulun Narada kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Ya Nger, ingkang pradhe ngati-ati ya Nger. Kakang Narada kemawon sampun ngantos negakaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Oh inggih Ati Guru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada Rahayu ingkang pinemu raharja kang sinedya.
ingkang wonten wana Srangbaya. Nadyan papan gawat kaliwat angker kepati parandening kono ana titah ingkang nendheng Mahasinga samun ngisep sepining spana nenggih panenggak Kurawa kadang nata ing Astina Satra ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana trimah milar saking praja manjing wana Srangbaya amangun tapa semedis dakep saluku juga ideping tekad aluwung dadi tiping ya mani lamun datan kasembatan sedyane Deni Ranggayuh wahyuning ratu mila datan nama mokal lamun nuwuhaken pangaribawa dadak skala praptane Sang Pandya Betari Durga anggugah Deni Romangsah semedi kagiat kadoro wekasan Sang Dursasana. Ulun Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambek kanggeng awita dedenjeng-denjengan lae-lae kayangan dandang mangore panas perbawane ora lida ujare wong adaplok jebul ana titah ingkang ngedekake tapa ana ing alas serang ora nyono jebul putuku nenggak Kurawa Dursasana iki inggih Pak Bekti kula kunjuk Bulun Pandya Betari ya tak tampa Dursasana aja kaget lamun ulun nggugah marang nggon kita tapa banjur ana wigati apa lan kita darbe penggaya apa Dursasana inggih Bulun wale-wale menapa sak bibaripun lampahan trajon utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kendang kapracendang wonten ing jaban rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu kadosta
Yai Buga Denta samenika sampun mukti dados ratu ing Turilaya lajeng Gerdapati Warsaya Pati Warsaya Windandini Naranuwenda Kundaka Bima Muka. Wah, sedaya sampun mukti dados ratu, sedaya samenika sampun mukti wibawa. Namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu, monggo kula menika panenggaking kula adi-adi kula pun sami mukti kula kok dereng. Lingsem kula pukulun, lingsem. Monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu. Sinten to ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarahing ratu ingkang binathara menika pukulun. Pramila reh ning paduka pukulun sampun guganggen kula tapa keparenga paring pitulungan kulun. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen. Yen tan tulus mengkutyah utama Dursasana rene kepiye wae Dursasana wis tapa mula aja semelang kulon sedya paring pitulungan. Aduh matur sembah nuwun kulon. Lajeng carane kados pundi nger kalenggan iki Jawata bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi kang aran Wahyu Widayat. Mula ulun bakal munggah ing kayangan nyuwun ana ngersanipun kulon Hyang Jagat Girinata Wahyu Widayat bakal tasuwun tunggunen sawetara ngger Dursasana inggih ngersakaken dawuh kulon. Trisang kapirangu rinanggul nempet kempet yen tak dosang retnaning bawana lae nganti gawe kagete ngatiku jroning aku ngambah antariksa sedya suwana ning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mongko cahyaning sumunar. Tejane manter nanging eloke kok ora mblerengi. Bat-obat iki wujude apa? Lan yen pancen kowe bisa tata jalma gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga. Lho, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangore. Nanging kula inggih sampun uninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti lula kunjuk. Iya, wis tak tampa dadekke bombong tias ulun, banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika utusanipun Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat.
Tobat, kowe Wahyu Widayat. Yen ngono apa bener kowe Wahyu ning Kanalendran utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula Pukulun. Anglir bawan ingkang sinung wadi jagat kinarya momong sarira tunggal lae kepasan yoga katujuh ngene Widayat nganti tarewangi aku bakal swanana kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Widayat ndak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana mula ora perlu dadak swan Pukulun jagat Girinata ning nyatane malah ketemu ana kene mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku Dursasana ya Widayat. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng peratan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula keparengan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan keseluruh anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe ambabar angkara gung nanging menawi cundhuk jubuh lan gambuh sakti badhe ambabar katentreman ing jana loka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged mirangkani pamundhut paduka Pandya Betari lae ngandhar-andharang ndedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Widayat yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala kelakon tak rudha paripeksa kowe Wahyu. Kayot katiyuping angin sumyak swaraning kang renggan
ana mawuriris lumrang gandaning puspita ae ana titik sunya madya ratri